Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza dakhalta mongko ing dalem nalikane mlebu sapa sira al masjida ing masjid. Fala tajlis mongko aja lungguh sapa sira hatta tusalliya. Sehingga salat sapa sira rakaatay tahiyati. Kelawan rong rakaat tahiyatul masjid, ya. Kalau kita masuk ke masjid jangan lupa 2 rakaat tahiyatul masjid, ya. Dari wudu misalnya batal terus maro jeding mlebu meneh ning masjid, ya tahiyatul masjid, ya. Kalau masuk ketika pas imam khutbah atau apa, ya tetap aja tahiyatul masjid, ya, cepat 2 rakaat tahiyatul masjid. Kecuali kita datang sudah saatnya sholat, ya. Sholat kita itu sekaligus sebagai tahiyatul masjid. Fa idza lam takun mongko ing dalem nalikane ora ana sapa sira iku ada thaharatin ing atase suci. Ya, masuk ke dalam masjid dalam keadaan tidak suci. Aw lam turid utawa ora ngarepaken sapa sira fi'laha ing nglakoni tahiyatul masjid, karena memang hanya sunnah, ya. Kafat mongko nyukupi ka ing sira apa al-baqiyatu as-salihatu, apa al-baqiyatu as-salihat, salasan kelawan kaping 3. Mana tadi? Benar kan, ya? Enggak ada di situ. Salasan kelawan kaping 3 waqila lan ngendikaken arba'an. Waqila salasan lil muhdis wa wahidatan lil mutawaddi. Membaca al-baqiyatus salihat, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Gitu, ya. Mungkin di nuskhah itu enggak ada, ya, tapi ini ada di sini. Kalau kebetulan tidak kepingin membaca, ya membaca al-baqiyatus shalihat itu tadi 3 kali atau 4 kali. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Misalnya apa, ya? Dalam keadaan misalnya menstruasi, terpaksa harus masuk ke masjid, ya, misalnya jadi guru, jadi apa, kadang terpaksa masuk ke masjid, gitu, ya, karena ada sebagian pendapat memperbolehkan selama tidak mengkhawatirkan kotornya masjid, ya, membaca itu aja, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Tukang-tukang, ya, tukang kan angger moro masjid kon tahiyatul masjid kan, ya abot, ya, tukang misalnya lagi dandani payon metu sedilu golek ngombe mlebu sadurunge paku-paku tahiyatul masjid meneh, ya kan, abot, ya. Itu tadi baca al-baqiyatu as-salihat. Fa illam takun mangkolamun ora ana sapa sira sallaita iku salat sapa sira fi baitika ing dalem omah sira rakaatayil fajri ing 2 rakaat fajar, atau kita biasa menyebut dengan qabliyatus subhi. Fayujzi'uka mongko nyukupi ka ing sira apa adauhuma nekani rakaatayil fajri anit tahiyati sangka tahiyatul masjid. Langsung saja rakaatayil fajri itu sudah sekaligus jadi tahiyatul masjid. Fa idza faragta mongko nalikane rampung sapa sira minar rakaataini sangka 2 rakaat
fanwi mongko niyato sapa sira al-i'tikaf ing i'tikaf. Wad'u lan donga sapa sira bima klan perkara da ingkang donga bi kelawan mas sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba'da rakaatayil fajri ing dalam sawise 2 rakaat fajar. Fakul mongko ngucap sapa sira. Ngucap menika. Allahumma inni as'aluka rahmatan min indik. Do Gusti nyuwun sapa ingsun ka ing panjenengan rahmatan ing rahmat min indika sangka ngersa panjenengan tahdi nuduhaken panjenengan biya kelawan rahmat qalbi ing ati ingsun wa tajma'u lan ngumpulaken sapa sira biha kelawan rahmat samli ing perenca-perenca ingsun sesuatu yang tercerai-berai dalam diriku. Pikirannya kacau, pikirannya macam-macam bisa menyatu kembali. Wa talummu sya'si lan bagusi sapa panjenengan biha kelawan rahmat sya'si ing ya padha wae perenca-perenca ingsun sesuatu yang tercerai-berai dari pikiranku, dari urusanku. Wa taruddu lan balikaken sapa panjenengan biha kelawan rahmat ulfati ing sesuatu ingkang kula biasaaken. Wa tuslihu lan bagusi panjenengan biha kelawan rahmat dini ing agama ingsun. Wa tahfadzu lan ngreksa panjenengan biha kelawan rahmat ghaibi ing sesuatu ingkang ghaib sangka ingsun. Wa tarfa'u lan ngangkat sapa panjenengan biha kelawan mengkono rahmat syahidi ing perkara ingkang hadir ingsun sesuatu yang tidak gaib yang syahid sesuatu yang hadir. Wa tuzakki lan bersihaken panjenengan biha kelawan rahmat amali ing amal ingsun wa tubayyidu lan memutihkan panjenengan biha kelawan rahmat wajhi ing wajah ingsun. Wa tulhimuni lan paring ilham panjenengan ni ingsun biha kelawan rahmat rusdi ing kebenaran ingsun mengilhamkan kepadaku kebenaranku nggih wa taqdi lan nekani panjenengan li marang ingsun biha kelawan rahmat hajati ing hajat ingsun wa ta'simuni lan jaga panjenengan ingsun biha kelawan rahmat min kulli su'in sangka saben-saben keelekan. Allahumma Gusti Allah inni sak temen ingsun as'alu iku nyuwun sapa ingsun ka ing panjenengan imanan ing iman khalisan ingkang murni ora ana campuran munafike ora ana campuran kemamange iman yang murni daiman ingkang langgeng yubashiru ingkang gepok ingkang mekenani apa iman qalbi ing ati ingsun atiku disentuh oleh keimanan yang murni. Wa yaqinan dan yakin shadiqan ingkang bener, yakin yang benar, yang jujur, ingkang saestu. Hatta adama sehingga ngerti sapa ingsun annau ing sak temene kelakuan iku lan yusibani ora mekenani ingsun apa illama apa kecuali perkara katabta ingkang wis nyatet panjenengan hu ing ma'alayya ing atase ingsun. Waraddini lan dadiaken ridho panjenengan ni ingsun bima kelan perkara qasamta ingkang sampun bagi panjenengan ing mali marang ingsun. Niki donga iktikaf ya dawa ya. Allahumma Gusti Allah inni sak temene ingsun iku as'alu. Nyuwun sapa ingsun ka ing panjenengan imanan ing iman shadiqon ingkang bener, ingkang jujur. Wa yaqinan lan yakin laisa ingkang ora ana iku ba'dahu ing dalam sawise yakin apa kufurun apa kekufuran. As'aluka lan nyuwun sapa ingsun ka ing panjenengan rahmatan ing rahmat. Analu ingkang merkoleh sapa ingsun biha kelawan rahmat syarafa karamatika. Ing kemulyanane keramat panjenengan. Mendapatkan kehormatan panjenengan. Fid dunya ing dalam dunya wal akhirati lan ing dalam akhirat.
Allahumma du Gusti Allah ini saat temen ingsun iku as'alu nyuwun sapa ingsun ka ing panjenengan al fauza ing kabejan indal liqai nalikane kepanggih panjenengan dengan kematian ya, ketika mati dalam keadaan bahagia bejo. Wasabra lan nyuwun ingsun ing panjenengan ing kesabaran indal qada'i nalikane qada' diberi keputusan oleh Allah hal yang menyulitkan, dipun paringi kesabaran dening Allah Subhanahu wa taala, bisa menerima dengan baik sehingga tetap tabah, tetap kuat menghadapi kehidupan. Wa manazila asyuhada'i lan nyuwun sapa ingsun ing pira-pira panggonan-panggonane orang-orang yang mati syahid, kedudukannya orang-orang yang mati syahid. Wa isya as-su'ada'i lan uripe orang-orang ingkang bejo, ingkang bahagia, diberi kehidupan ingkang baik. Wan nasra lan kemenangan alal a'da'i ing atase pira-pira musuh. Wa murafaqatal anbiya'i lan nyuwun sapa ingsun ing dikancani atau ngancani pira-pira nabi. Allahumma du Gusti Allah ini saat temene ingsun iku unzilu iku manggonaken sapa ingsun bika kelawan panjenengan hajati ing hajat ingsun. Hajat kula aturaken panjenengan ingkang saged nglaksanakaken. Wa in dha'ufa lan senajan apes apa ra'yi apa pendapat ingsun. Maksudnya aku mikir wis gak tok Gusti, ngoten nggih. Karena kita ini kan pikirannya kadang gak tok, kok iso iki piye iki ngono ya. Carane biar terselesaikan. Ada keinginan-keinginan kita yang kita itu sulit membayangkan piye kira-kira hasilnya kaya apa. Nah, gitu ya. Diserahno nggone Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa unzilu bika hajati wa in dha'ufa ra'yi. Pikiran kula pun lemah Gusti, mikirna men kabutan. Wa qassara lan cendhek apa amali apa amal ingsun. Amal kula nggih gak tok sawangane Gusti, sembrono amal kula. Kok iso duwe cita-cita kaya ngono iku mbuh piye ya? Nek ndelok perilakuku sih gak tok ya. Tapi kan Gusti Allah maha luas ya. Kadang-kadang kita tidak nyangka-nyangka, tidak nyana-nyana ya kan. Tiba-tiba kesampaian. Amin ya rabbal alamin. Ada banyak keinginan kita yang kita tidak tahu kira-kira ujungnya seperti apa. Nek ndelok awakku sih kita kaya gak tok ya, tapi Allah maha luas. Wa qassara amali. Ngene kok iso cita-citane dadi presiden. Wah, gini ya kan. Kok iso ya? Ya sapa ngerti kan ana sing dadi presiden bareng. Waftaqartu lan butuh sapa ingsun ila rahmatika marang rahmat panjenengan. Fa as'aluka mongko nyuwun sapa ingsun ka ing panjenengan ya qadiyal umuri wa hadzat ingkang nekani menyelesaikan atau nekani biro-biro perkara. Wa ya syafiyas suduri dan wahizat ingkang dadekno mari biro-biro ati. Kama tujiru baina al-buhuri kaya uliye. Napa jeneng ngalang-alangi sinten panjenengan? Bainal buhuri ing dalam antarane pira-pira lautan. Nyuwun sapa ingsun antujironi ing arep yen to ngalang-alangi panjenengan ingsun to nyelametaken. Sebagaimana du Gusti engkau menghalangi antara dua lautan atau beberapa lautan. Katanya di laut itu ada air yang tawar dan ada yang apa? Asin yang enggak bisa campur ya. Ada dinding yang memisahkan. Siapa yang memisahkan? Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kama tujiru bainal buhur
as'aluka antujironi, jenengan membuat satu dinding yang menghalangi antara diriku dengan api neraka, ya. Amin ya rabbal alamin. Antujironi ing arep yen to nyelametaken utawa menghalang-halangi panjenengan ingsun min adzabis sa'iri sangka siksa as-sa'ir, wa min da'wati tsuburi lan sangka pengundang-undang kecelakaan, cilaka. Undang-undang nanti pada hari kiamat orang-orang yang masuk neraka, duh celaka temen gitu ya. Semoga kita semuanya diselamatkan dari itu. Amin ya rabbal alamin. Wa min fitnatil kuburi lan sangka fitnah kubur, akan ditanya oleh para malaikat, apa yang kamu katakan tentang seorang laki-laki yang telah berdakwah. Kalau kita imannya benar, akan bisa menjawab, dia adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya iman kepadanya dan segala apa yang disampaikannya. Difitnah di dalam kubur. Insyaallah semuanya bisa menjawab dengan baik. Amin ya rabbal alamin. Allahumma dugusi Allah ma utai perkara kasura ingkang cendhek anhu saking ma apa ra'yi, apa pendapat atau pemikiran ingsun. Kula mboten saged angen-angen menika Gusti, wa dhaufa lan apes anhu sangka ma apa amali apa amal ingsun. Nek ndelok ngamalku kira-kira mboten tok Gusti. Walam tablughu lan ora tumeka ing ma apa niati apa niat ingsun. Niatku ape melakoni wae wis kabotan. Mengharapkan untuknya sampai kayak berat. Wa umniyati lan angen-angen ingsun min khairin bayane keapian. Wa atta ingkang janji panjenengan ihu ing khair ahadan ing wong suci min ibadika sangka pira-pira kawula panjenengan. Au khairin utawa bayane keapian anta utai panjenengan iku mu'tihi paring ing khair ahadan ing wong suci min khalqika sangka makhluk panjenengan. Fa ini mongko sak temen ingsun iku arghabu, iku seneng sapa ingsun ilaika marang panjenengan fihi ing dalem khair. Wa as'aluka lan nyuwun sapa ingsun ka ing panjenengan iyahu ing iya khair. Kula nggih kepengin Gusti, ya kan? Pengen apa ya? Pengen nang swarga Gusti. Nek ndelok ngamale sih piye ngono kaya abot ya, tapi kula nggih kepengin Gusti jenengan ingkang ngatur. Jenengan ingkang ngatur. Nek menurut niki kaya kabotan amal kula Gusti. Tapi Gusti Allah tidak ada yang sulit kalau sudah berkehendak. Tiba-tiba mendapatkan syafaat, tiba-tiba mendapatkan apa gitu ya, yang kita tidak banyak ini ya berpikir tentang itu. Wa as'aluka lan nyuwun sapa ingsun ka ing panjenengan iyahu ing ya khair ya rabbal alamin, wahai Tuhan seluruh alam raya. Allahumma do Gusti ij'al, ya Allah tungone dawa ya iki kudu dicatet nek ape mara Jumatan ya. Itikaf terus diwaca donga niki sesekali lah ya seurip-urip. Mbok kon di Imam Ghazali gitu kaya ngene iki ya. Ini kan doa itikaf tadi ini ya. Masuk ke masjid, sholat 2 rakaat pagi-pagi, nunggu subuh, ya kan? Nunggu imam datang, dibaca doa ini ya, doa ini. Ya kalau tidak bisa di masjid dilanggar juga enggak apa-apa ya. Apalagi kalau langgarnya memang langgar wakofan ya, karena menurut sebagian langgar yang wakofan itu juga sudah bagian dari masjid ya. Langgar-langgar sing nggone gundan-gundan iku ya wakofan dikhususkan untuk sholat 5 waktu, maka menurut sebagian itu juga sudah termasuk apa? Masjid ya, bisa untuk menjalankan i'tikaf. Walaupun namanya tidak masjid, namanya musholla ya. Wa as'al Allahumma ja'alna do Gusti ij'alna dadosaken panjenengan na ing kita hadina ingkang memberi petunjuk kepada orang lain, muhtadina ingkang tampa petunjuk, wa ja'alna hadin muhtadin.
Allahumma ja'alna hadina muhtadin ghaira dhallina ingkang ora sesat-sesat wala mudillina lan ora nyesataken harban tur ndadekaken panjenengan ing kita tiyang ingkang merangi li'a'daika marang pira-pira musuh panjenengan silman tur tiyang ingkang damai li'auliyaika marang pira-pira wali panjenengan nuhibbu seneng sapa kita bihubbika kelawan seneng panjenengan seneng annasa ing menungso tiyang ingkang jenengan senengi kula nderek seneng wa nu'adi lan musuhi sapa kita bi'adawatika kelawan musuh panjenengan man ing wong khalafa ingkang nulayani sapa man ka ing sira min khalqika saking makhluk panjenengan sinten ingkang jenengan musuhi karena telah banyak khilaf terhadap panjenengan kula nggih nderek musuhi Allahumma Gusti Allah hadza ad-du'a utawi iki ku ad-du'a iku donga wa alaika lan iku ing atase panjenengan al-ijabatu utawi nyembadani kula sing bagian donga Gusti jenengan ingkang bagian ngijabahi wa hadza utawi iki iku al-juhdu niki usaha kula Gusti dene terlaksana napa mboten niku jenengan ingkang saged nentokaken wa alaika lan niku ing atase panjenengan atuklanu utawi pasrah terlaksana napa-napane kula pasrahaken dumateng panjenengan wa inna lillahi lan satemene kita iku kagungane Gusti Allah wa inna lan satemene kita ilahi marang Allah iku rajiuna iku kembali kabeh wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim ora ana daya sumingkir sangka maksiat iku maujud wala quwata lan ora ana kekuatan untuk menjalankan taat iku maujud illa billahi kecuali atas kehendak Allah Subhanahu wa taala al-aliyyi ingkang agung ingkang luhur al-azim ingkang agung Allahumma Gusti Allah dzal hablis syadidi ingkang anduweni tali asyadidi ingkang kokoh Allah lah yang punya tali yang sangat kuat yaitu agama Islam Al-Qur'anul Karim itu taline Gusti Allah Subhanahu wa taala kita pegangan wal amri ar-rasyidi lan zat ingkang anduweni perkara ar-rasyidi ingkang bener yang sampai kepada tujuan. Kalau kita mengikuti perintah, mengikuti urusan Gusti Allah, pasti sampai ke tujuan. As'alu nyuwun sapa ingsun ka ing panjenengan al-amna ing rasa aman dari ketakutan yaumal wa'idi ing dalam dinane ancaman. Wal jannata lan nyuwun sapa kita ing utawa ingsun al jannata ing swarga yaumal khuludi pada hari kelanggengan ma'al muqarrabina sertane orang-orang yang dekat asyuhudi yaitu orang-orang yang dapat melihat panjenengan menyaksikan panjenengan ar-ruk'is sujudi ingkang rukuk-rukuk lan ingkang sujud-sujud al-mufina ingkang nugoni kabeh marang panjenengan bil uhdi lan pira-pira janji innaka satamne panjenengan iku rahimun iku zat ingkang welas asih wadudun ingkang akeh oleh kinasih sangat mencintai terhadap orang ingkang remen kali Gusti Allah innaka satemene panjenengan iku taf'alu agawe panjenengan mak ing perkara turitu ingkang ngersa sapa panjenengan subhana man ta'attafa bil izzi wa qala bihi subhana man kelawan maha suci zat ta'atofa ingkang persifatan sopaman bil izzi kelawan keagungan selalu menang tidak pernah terkalahkan wa qala lan ngucap sapa allazi menang maksudnya bihi kelawan al-izzi segala perilakunya berdasarkan kemenangan wa qala bihi kelawan al-izzi subhana man labisal majda wa takarrama bihi subhana man kelawan suci zat
labisa ingkang nganggo sapa man al-majda ing keagungan. Wa takarrama lan menjadi mulia sapa man bihi kelawan al-majdu. Subhana man la yanbaghi at-tasbihu illa lahu, kelawan maha suci zat layan bagi ingkang ora sayuk apa tasbihu membaca tasbih menyucikan illallahu kecuali marang man. Subhana dzil fadli, kelawan mau suci zat ingkang anduweni anugrah wan ni'ami lan pira-pira kenikmatan. Subhana dzil judi wal karami, kelawan maha suci zat ingkang anduweni pemberian wal karami lan kelomanan. Subhanalladzi ahsa kulla syai'in bi'ilmi, kelawan maha suci zat ahsa ingkang menghitung sapa alladzi kulla syai'in ing saben-saben suci-suci bi'ilmihi kelawan ilmune alladzi. Allahumma ja'al li nura fi qalbi, du Gusti dadosaken panjenengan li marang ingsun nuron ing cahaya fi qalbi ing dalam ati ingsun, wa nuran lan ing cahaya fi qabri ing dalam kuburan ingsun, wa nuran lan cahaya fi sam'i ing dalam pendengaran ingsun, wa nuran lan ing cahaya fi basari ing dalam penglihatan ingsun, wa nuran lan ing cahaya fi sya'ri ing dalam rambut ingsun. Ya, rambutnya juga bercahaya ya. Apa kira-kira artinya ya? Wa nuran lan ing cahaya fi basyari ing dalam ati ing dalam kulit ingsun. Semuanya ada cahaya dari Allah Subhanahu wa taala, ya. Ini. Wa nuran fi basyari. Wa nuran lan cahaya fi lahmi ing dalam daging ingsun. Wa nuran lan cahaya fi dami ing dalam darah ingsun. Ya, kalau seluruh anggota tubuh kita ini ada cahaya dari Gusti Allah, masyaallah ya. Dinggo apa-apa niku kepenak ngoten ya. Dinggo maca Quran juga kepenak, dinggo maca buku ya kepenak, karena seluruh anggota tubuh kita ini ada cahayanya. Malaikat juga senang sekali ini. Wajahnya menampilkan cahaya dari Allah Subhanahu wa taala ya. Luar biasa ini Imam Ghazali ini. Pagi-pagi sudah kayak gini ya. Insyaallah. Wa nuran fi 'idhami. Rasane semangat ya bar ndonga iki. Wa nuran ing cahaya fi 'idhami ing dalam tulang-tulang ingsun. Wa nuran lan cahaya min baini yadayya, sangka arane sangka antara tangan loro ingsun, antara kedua tanganku. Maksudnya di depan tadi ya, di antara dua tangan kita. Wa nuran lan cahaya min khalfi sangka mburi ingsun. Wa nuran lan cahaya an yamini sangka tengen ingsun. Wa nuran yang cahaya an shimali sangka kiwa ingsun. Wa nuran min fauqi sangka dhuwur ingsun. Wa nuran min tahti sangka ngisor ingsun. Allahumma zidni nuran, nambahi panjenengan ingsun nuran ing cahaya. Wa a'tini nuran, lan paring panjenengan ingsun nuran ing cahaya. A'dhama nurin, menika agung-agunge cahaya. Waj'alni lan dadosaken panjenengan li kedue ingsun nuran ing cahaya. Bi rahmatika lawan rahmat panjenengan ya arhamar rahimin, wahai zat ingkang paling welas di antara orang-orang yang welas. Insyaallah ya. Fa idza faraghta, mongko ing dalem nalikane rampung sapa sira minat du'ai sangka ndonga, fala tastaghil, mongko aja ketungkul sapa sira, jangan menyibukkan diri sapa sira ila waqtil fardhi, tumeka marang waktu al fardu, waktu untuk mendatangkan salat subuh, menunggu imam. Illa bifikrin, kecuali kelawan angen-angen, tafakur nenggone kenikmatan-kenikmatane Gusti Allah.
Au tasbihin, atau kecuali dengan membaca tasbih subhanallah. Au qiraati Qur'anin, atau membaca Al-Qur'anul Karim, puji-pujian ya. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, atau membaca apalah sambil menunggu imam datang ya. Fa idza sami'ta, mongko ing dalem nalikane krungu sapa sira al-adzan ing adzan, fi athna idzalika, itu berarti datangnya sebelum ini ya, berarti ya sebelum subuh ya, ininya datang ke masjid sebelum subuh berarti. Ini kan masih di masjid ya. Kalau memang sudah waktu subuh ya tadi ya, sholat qobliyatnya as-subuh. Tapi kalau misalnya datang sebelum subuh ya ini juga yang dikerjakan berarti ya, 2 tahiyatul masjid. Kalau datang sebelum subuh. Kalau datang sudah subuh berarti langsung qobliyatu as-subuh, setelah itu membaca i'tikaf tadi itu ya. Fa idza sami'ta, mongko ing dalem nalikane ngrungu sapa sira al-adzana ing adzan, fi athna idzalika, ing dalem tengah-tengah mengkono-mengkono ndonga utawa tengah mengkono-mengkono wiridan mau utawa tafakkur maca Quran tadi ya. Fatta, mongko mutusa sapa sira, berhenti ma ing perkara anta kang utawi sira iku fihi ing dalem ma. Kalau membaca Al-Qur'an segera berhenti untuk mendengarkan azan. Wastaghil, lan sibuk sapa sira bi jawabil muadzini, lawan jawabi wong kang azan. Fa idza qala, mongko ing dalem nalikane ngucap sapa al muadzinu sapa muadzin Allahu akbar Allahu akbar, fakul mongko ngucap sapa sira misla dalika ing sepadane mengkono-mengkono Allahu akbar Allahu akbar. Wa kadzalika, lan kaya mengkono-mengkono Allahu akbar tadi fi kulli kalimatin, ing dalam saben-saben kalimat yang diucapkan oleh muadzin kita menjawab yang sama. Illa fil hay'alataini, kecuali ing dalam hay'alah loro, hay'alas shalah hayya 'alal falah. Fakul mongkon jawab sapa sira fihi ma ing dalam hay'alataini, jawabe la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Fa idza qala, mongkon nalikane ngucap sapa muadzin as-salatu khairum minan naum, fakul mongko ngucap sapa sira sadaqta wa bararta wa ana ala dzalika minasyahidin ya. Insyaallah hafal kabeh lah iki ya. Sadaqta, bener sapa panjenengan, wa bararta, lan bekti sapa panjenengan, wa ana ala dzalika utawa ingsun ala dzalika ing atase mengkono-mengkono as-salatu khairum minan naum iku minasyahidina, termasuk wong sing nyekseni. As-salatu khairum minan naum, salat luwih apik timbang turu. Ngono kan maknane ngene ya, bener ya. Tapi kita kadang-kadang dengar itu ya ngantuk ya. Dikipasi kalau setan ya, setan itu selalu ngipas-ngipasi. Ngawi-ngawi barang di bantal ya, mriki diawi-awi karo napa, karo bantal. Fa idza sami'ta, mongko nalikane krungu sapa sira al-iqamata ing iqamat, fakul mongko ngucap sapa sira mislama ing sepadane perkara yaqulu ingkang ngucap sapa wong kang qomat, illa fi qaulihi, kecuali ing dalam pengucapane wong sing qomat, qad qamatis shalah qad qamatis. Kalau ini fakul mongko ngucap sapa sira, ngucap iki aqamahallahu wa adamaha ma damatis samawati wal ard. Ngucap niki aqama, muga-muga jumenengaken ha ing salat Allah sapa Gusti Allah, wa adamaha, muga-muga nglanggengaken sapa Allah ha ing mengkono salat, ma damatis samawati wal ard, selakine langgeng apa pira-pira langit lan bumi.
Fa idza faragta mengko nalikane ngrampungi sapa sira min jawabil muadzini sangka jawabe muadzin, fakul mengko ngucap sapa sira donga menika ya. Allahumma inni as'aluka inda huduri salatika wa aswati du'atika wa idbari laylika wa iqbali naharika an tu'tiya Muhammadan. Masyaallah ya. Kita tidak seperti ini biasanya kan. Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma. Ya itu yang kita hafal ya, selalu kita baca. Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma. Nek zuhur tambah bolak-balik, adane wake ra pakat ya. Beradhan ono adzan meneh. Beradhan ono adzan meneh sampai zuhur kadang-kadang diwaca ping 3 ping 4. Muadzine juga satu ya kan. Genti-genti ono langgar po pirang-pirang. Padahal iku sing salat kadang ada wong loro, wong telu ya kan. Adzane banter tok ndi-ndi, masyaallah. Niki dungane rontok aneh sithik Imam Ghazali ya, kita biasa yang sederhana itu. Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma ila akhirih. Allahumma Gusti Allah ini saat temen ingsun iku as'alu nyuwun sapa ingsun ka ing panjenengan inda huduri salatika. Nalikane hadire salat panjenengan. Wa aswati du'atika lan ing dalem nalikane pira-pira swara-swarane pira-pira pengajak-pengajak panjenengan, suaranya para muadzin. Wa idbari lailika lan ing dalem nalikane mungkure dalu panjenengan, wa iqbali naharika lan ing dalem nalikane madhepe rina panjenengan. Nyuwun sapa ingsun antuk dia ing arep paring panjenengan Muhammadan ing Muhammad al-wasilata ing al-wasilah, kedudukan ingkang tinggi di surga, namanya al-wasilah. Wal fadilata lan al fadilah ing derajat ingkang melebihi derajatnya seluruh makhluk, namanya al fadilah. Wad darajata ar rafi'ata lan derajat ar rafi'ata ingkang luhur. Wa ba'athu lan mugi ngutus panjenengan ing Kanjeng Nabi Muhammad al-maqama al-mahmuda ing al-maqama al-mahmud. Ngutus itu maksudnya memberi. Engkau memberi kepada Nabi Muhammad maqam ingkang terpuji. Alladzi kang wa'ata ingkang janji sapa panjenengan hu ing maqam mahmud. Innaka saat temen panjenengan ya tempat yang terpuji nanti pada hari kiamat. Semua orang tidak mampu untuk memberi syafaat, Kanjeng Nabi ingkang paring syafaat. Ya, kita kalau berdoa napa jenenge ini ya sambil membayangkan, karena ini doa yang pasti terlaksana karena Kanjeng Gusti Allah sudah memberi janji kepada Nabi Muhammad untuk berada di satu makom yang mahmud, tempat yang luar biasa di mana Kanjeng Nabi memberi syafaat kepada seluruh umat manusia, dan kita ikut berdoa ya. Kalau nek donga kadang-kadang bayangno Kanjeng Nabi memberi syafaat kepada seluruh umat manusia, kita setiap hari ikut berdoa tentang makom itu ya. Al-mahmud alladzi kang wa'adahu ingkang janji sapa panjenengan hu ing Kanjeng Nabi Muhammad. Innaka sak temene panjenengan iku la tukhlifu ora nulayani panjenengan al-mi'ada ing janji. Ya arhamar rahimin, wahai zat ingkang akeh utawa welas-welase tiyang ingkang welas. Fa idza sami'ta mongko ing dalem nalikane ngrungu sapa sira al adzan ing adzan wa anta utawi sira iku fi sholati iku ing dalem salat. Fatammim mongko nyempurnakno sapa sira as-sholata ing salat. Tsumma tadarok nuli nyusuli sapa sira al jawab ing jawab
ba'da salami ing dalam sausis salam ala wajihi ing atase wajahi adzan. Dari pertama kita mengulang assalamualaikum warahmatullah, ya kan? Assalamualaikum warahmatullah. Muadzinnya sudah as-salatu khairun minan naum, atau muadzinnya sudah hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Kita jawabi sesuai dengan urutannya, dimulai dari Allahu Akbar gitu ya. Jadi kita menjawabnya tidak apa yang kita dengar setelah salam saja, tetapi yang kita dengar tadi ketika dalam keadaan apa? Salat. Jadi assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, terus kita jawab mulai yang pertama, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, sampai terakhir suara yang kita dengar dari muadzin. Kalau muadzinnya sudah sampai ke hayya 'alas shalah, ya berarti Allahu Akbar sampai la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Setelah itu nunggu suara adzan diteruskan oleh muadzin, kita mengikuti ya. Fa idza ahrama mongko ing dalem nalikane ihram, takbiratul ihram, sapa al imamu sapa imam bil fardi kelawan fardi, fala tashtaghil mongko aja ketungkul sapa sira illa bil iqtidai, kecuali kelawan mengikuti bihi kelawan al imam. Kalau imam sudah takbir, kita segera mengikuti. Wasalli lan salata sapa sira al fardo ing fardu, kama sayutla, kama kaya perkara sayutla ingkang bakal den wacana apa malaika ing atase sira fi kaifiyatis sholati ing dalam carane salat, wa adabiha lan pira-pira tata kramane as-shalah. Ya, kalau kita datang imam sudah Allahu Akbar, ya kita nggak usah ngapa-ngapain, nggak usah qobliyah, nggak usah macam-macam, nggak usah iki ya. Lah biasanya qobliyah ya nanti setelah sholat subuh baru menjalankan apa? Qobliyah. Nggak apa-apa ya. Qobliyahnya dilaksanakan setelah apa? Subuh. Semoga yang ngerti juga agak ngerasani ya. Kadang-kadang dirasani iki bar subuh kono ba'diyah. Lho iku dudu ba'diyah iku apa? Qobliyah. Ya diwasa-wasi wong salat apa iki? Ya kan? Sing ngawasi sampean kandhani, Kang iku mau qobliyah. Ya kan? Aku biasanya qobliyah, aku teko dadak imame wis kadung napa? Nah, ya sudah, qobliyahnya dijalankan setelah apa? Subuh. Fa idza faragta mongko ing dalem nalikane ngrampungi sapa sira, fakul mongko ngucap sapa sira, ngucap niki Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau sudah selesai fardu kita baca ini Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fa hayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata darus salam. Ya, kita ingin yang damai-damai saja di dunia ini. Allahumma du Gusti antau te panjenengan iku assalam iku salam, engkau adalah kedamaian. Ya, wa minka lan iku sangka panjenengan assalamu utawi assalam, damai datang dari panjenengan. Bar maca iki kok tukaran ya mbuh ya. Sing diucapno damai tapi sing dilakoni napa tukaran ya. Wa minkas salam wa ilaika lan marang panjenengan ya'udu ali apa assalamu apa kedamaian. Fa hayyina mongko ngurip memberi penghormatan panjenengan na ing kita. Rabbana do pangeran kita bisalami kelaman kedamaian. Insyaallah ya. Wa adkhilna lan ngelbuaken panjenengan na ing kita
bil al-jannata ing swarga. Beri kami kehidupan, beri kami penghormatannya, yuhayyi. Yuhayyi itu maknanya memberi penghormatan. Nah ing kita Rabbana bisalami kelawan assalam. Wa adkhilna lan ngelbuaken panjenengan ing kita al-jannata ing swarga darussalami, rumah kedamaian. Tabarakta, maha berkah panjenengan, selalu kebaikannya bertambah-tambah terus. Tabarakta Rabbana ya dzal jalali wal ikram, wahai zat ingkang anduweni keagungan wal ikrami dan memberi kemuliaan. Subhana rabbiyal aliyyil a'la al-wahhab, kelawan mo suci ing zat, lan mo suci pangeran ingsun al-aliyya ingkang luhur, al-a'la ingkang luweh luhur, ingkang banget oleh luhur, al-wahhabi ingkang akeh oleh paring. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahu iku kedue Allah al-mulku utawi kerajaan, walahu lan ikut Gusti Allah alhamdu utawi segala puji. Yuhyi memberi kehidupan sapa Gusti Allah, wa yumitu lan memberi kematian sapa Gusti Allah. Wa huwa Gusti Allah iku hayyun zat ingkang gesang la yamutu tidak pernah mati sapa Gusti Allah. Biyadihi ku kelawan astane Gusti Allah al khairu utawi kaapian. Wa huwa ala kulli syai'in qadir, utawi Gusti Allah atas segala sesuatu iku qadirun zat ingkang kuwasa. La ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang berhak, yang benar-benar sah untuk disembah, illallahu kecuali Gusti Allah. Ahlun ni'mati wal fadli, yaitu zat ingkang kagungan kenikmatan, wal fadli lan anugerah, wathana'i dan pujian, al hasani ingkang apik. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu, lan ora nyembah kita kecuali Allah mukhlisina hale murni akan kabeh lahu marang Gusti Allah ad-dina ing agama, walau kariha lan senajan gedeng sapa al-kafiruna sapa pira-pira wong kafir. Thumma da'unu lindunga sapa sira ba'da dzalika, sause mengkono-mengkono wiridan-wiridan tadi, bil jawami'i kelawan pira-pira donga ingkang al-jami', donga ingkang ngumpulaken, ya Rabbana atina, ya kan itu kan ya jami' namanya, kabeh iso masuk. Al-kawamili ingkang sempurna-sempurna, wa huwa utawi al-jawami al-kawamil iku ma perkara allama ingkang mulang hu ing ma sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mulang Aisyah ta ing Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Fakul mongko ngucap sapa sira ngucap menika, Allahumma inni as'aluka minal khairi kullihi, nyuwun sapa ingsun kaing panjenengan Gusti Allah, minal khairi sangka kaapian kullihi ya sakabehane khair, ajilihi agi-agine khair, wa ajilihi lan mengko-mengkone khair, yang sekarang maupun yang nanti. Ma kebaikan alim tu ingkang meruh sapa ingsun minhu sangka khair, wa malan perkara lam a'lam ingkang ora ngerti sapa ingsun. Wa a'udzubika lan nyuwun bawreksa sapa ingsun bika lan panjenengan minasyarri sangka keelekan kulli yaskal syarr, ajilihi agi-agine asyarr, wa ajilan mengko-mengkone syarr, kejelekan yang sekarang maupun kejelekan yang nanti. Ma perkara alim tu ingkang ngerti sapa ingsun minhu sangka syarr, wa malan perkara lam a'lam ingkang ora ngerti sapa ingsun. Wa as'aluka lan nyuwun sapa ingsun kaing panjenengan al-jannata ing swarga, wa ma lan perkara yuqarribu ingkang marakaken apa ma ilaiha marang al-jannah min qaulin bayane pengucapan, wa amalin lan perilaku, wa niyatin lan niat, wa i'tiqadin lan i'tiqad.
Wa a'udzubika nyuwun perlindungan sapa ingsun bika kelan panjenengan minan nari sangka api neraka wa malan perkara yuqarribu ingkang mendekatkan apa ma ilaiha marang annar min qaulin sangka pengucapan wa amalin wa niyat wa i'tiqad niat dan keyakinan wa as'aluka lan nyuwun sapa ingsun ka ing panjenengan min khairi ma sangka kaapiane perkara Sa'ala ingkang nyuwun kaing panjenengan minhu sangka mas sapa abduka kawula panjenengan wa nabiyuka rupane Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wa a'udzubika nyuwun perlindungan ingsun kelan panjenengan min syarrima sangka eleke perkara ista'adza ingkang nyuwun perlindungan kaing sira minhu sangka mas sapa abduka wa nabiyuka rupane Kanjeng Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allahumma adu Gusti Allah wa ma utai perkara qadaita ingkang mutus panjenengan alayya ing atase ingsun min amrin sangka siji perkara faj'al mongko iku ndadekaken panjenengan akibatahu ing pungkasane mengkono ma qadaita ndadekaken rusdan ingkang kebenaran, namanya rusdan, kebenaran, maksudnya menjadi baik. Segala sesuatu yang engkau putuskan kepadaku Gusti, semoga ujungnya selalu adalah kebaikan, rusdan. Thumma da'u nulindungo sapa sira bima kelan perkara awsa ingkang paring wasiat bi kelawan ma sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fatimah ing Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha. Fakul mongko ngucap sapa sira ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram ya hayyu wahai zat ingkang selalu hidup ya qayyum zat ingkang selalu napa jenenge jumenengi mengatur tidak pernah berhenti untuk mengawasi jenenge al qayyum ya dzal jalali wal ikram hai zat ingkang andhani keagungan wal ikrami dan memberi kemuliaan la ilaha illa anta bi rahmatika astaghitsu kelawan rahmat panjenengan astaghitsu nyuwun pitulung sapa ingsun kami atau saya minta pitulung dengan rahmat panjenengan. Kesedihan-kesedihan segera hilang Gusti atas rahmat panjenengan. Namanya pun astaghitsu. Wa min adzabika lan sangka siksa panjenengan astajiru nyuwun keselamatan sapa ingsun. Selamatkan kami dari siksamu. La takilni ampun masrahaken panjenengan ni ingsun ila nafsi marang awak dhewe ingsun. Ampun Gusti, kula pasrah teng kene jenengan, boten pasrah teng awak kula piyambak. Wala ila ahadin an ampun masrahaken panjenengan ingsun marang seseorang min khalqika sangka makhluk panjenengan. Tarfata ain kelawan sak kedhepe mripat. Sekejap saja ampun pasrahaken teng kula jenengan ingkang ngatur sedanten Gusti. Wa aslih li sya'ni kullahu lan mugi bagusi panjenengan limarang ingsun sya'ni ing tingkah ingsun kullahu ya sakabehane sya'ni segala tingkah lakuku segala urusanku jenengan perbaiki Gusti bima kelawan perkara aslahta ingkang bagusi panjenengan bihi kelawan ma as-solihina ing pira-pira wong kang saleh-saleh. Thumma kul nuli ngucap sapa sira. Niki donga subuh ya kan berarti kan ya. Panjang ya dongane Imam Ghazali. Thumma kul nuli ngucap sapa sira. Ya niki ma ing perkara dan ya ini ya. Bari tidurnya juga harus cukup ya. Ini nek malamnya tidurnya tidak cukup disuruh doa kayak gini ya. Diringkas dadi Rabbana atina fid dunya hasanah
wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ya. Makanya ya tidurnya yang cukup sehingga pagi ini diajak seperti ini kuat ya kan. Semakul nuling ngucap sapa sira ma ing perkara kala ingkang ngucap ing ma sapa Isa sapa Nabi Isa ala nabiyina wa alaihi assalatu wassalam iku muga ing atase nabi kita lan ing atase Nabi Isa assalatu wassalam. Dungane Nabi Isa niki Allahumma inni asbahtu la astati'u daf'a ma akrah. Duh Gusti, ini saat temen ingsun iku asbahtu isu-isuan sapa ingsun. Kami pagi-pagi la astati'u ora kuwasa sapa ingsun daf'ama ing nolak perkara akrahu ingkang gedhing sapa ingsun. Kula mboten saged nolak napa ingkang mboten kula kepingini. Wala amliku lan ora memiliki sapa ingsun naf'ama arju ing manfaate perkara arju ingkang mengharap sapa ingsun. Ya, pagi-pagi kita berharap apa ini? Yang kita sendiri tidak memiliki tidak memilikinya. Sing miliki nggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa asbahalan isu-isu apa al-amru apa urusan iku biadika kelawan asta panjenengan. Segala urusan pagi-pagi menika berada di tangan panjenengan. La biyadi ghairika. Ora kelawan tangan liyane panjenengan. Insyaallah ya. Urusan jadi lancar berkat doanya Nabi Isa alaihissalam. Kita kan siang kan sudah punya rencana macam-macam ya. Pagi-pagi sudah doanya kayak gini. Gusti segala urusan menika jenengan. Ampun pasrah tenggene kula mboten saged napa-napa kula pasrahaken teng jenengan. Segala urusan insyaallah lancar ya. Amin ya rabbal alamin. Wa asbahtu lan esuk-esuk sapa ingsun iku murtahanan. Iku den gadhekaken bi amali kelawan amal ingsun. Mula dipun gadhekaken kelawan amal ingsun. Nek kita nglakoni kanthi sae kita terbebas, tidak lagi digadekno gitu ya. Murtahanan bi amali, tergantung amal-amal kita. Nek amale apik, hari ini kita selamat. Nek amale mboten sae, mboten ngertos Gusti gitu ya. Murtahanan bi amali. Setiap orang digadekno karo Gusti Allah kelawan ngamali. Bayar kita itu dengan amal-amal kita itu tadi. Fala faqira mongko ora ana fakir iku maujud afqaru ingkang luwih fakir minni ketimbang ingsun ilaika marang panjenengan. Wala ghaniya lan ora ana zat ingkang sugih aghna ingkang luwih sugih mingka ketimbang panjenengan ani sangka ingsun. Allahumma duh Gusti la tushmit aja ndadekaken bahagia panjenengan bi kelawan ingsun aduwi ing musuh ingsun. Jangan bahagiakan musuhku dengan musibah yang menimpa diriku. La tusmit bi aduwi. Soalnya musuh-musuh kita itu ya, kalau kita kena musibah itu senenge ra karu-karuan. Nah, ndonga karo Gusti Allah, Allahumma la tusmit bi aduwi. Jangan bahagiakan Gusti musuhku atas musibah yang menimpa diriku. Wala tasuk bi sadiqi lan aja nyusahaken panjenengan bi kelawan ingsun sadiqi ing kanca ingsun. Duh Gusti ampun paring musibah dumateng kula Gusti sakno kanca-kancaku niku lho Gusti milu sedih gitu ya. Wala tasuk bi sadiqi. Jangan sedihkan konco-koncoku karena musibah yang menimpa diriku. Insyaallah ya, kita ini pede ana konco sing sedih nalikane kita terketimpa apa? Musibah. La tasubbi sadiqi ya. Minimal orang tua kita ya. Kalau kita kena musibah ikut sedih ya. Duh Gusti, jangan sedihkan orang tua kita.
karena kita mendapatkan musibah. Donga ngono ya. Donga iku. Gusti tinggikan nilaiku biar bahagia orang tuaku. Ya kan, amin ya rabbal alamin. Gitu. Wala taj'al musibati, lan ampun dadekaken panjenengan musibati ing musibah ingsun fi dini ing dalam agama ingsun. Menawi kula angsal musibah Gusti, jangan ikut sertakan agamaku. Ojo sampai karena mendapatkan musibah imane ikut cara kacir. Ampun Gusti, Gusti ampun. Ya. Wala taj'al musibati fi dini, jangan musibah itu juga menimpa agamaku. Gara-gara kena musibah sing asale sering jamaah dadi ora tau napa jamaah. Sing biasane poso Senin Kamis, gara-gara kena musibah gak tahu poso Senin Kamis. Itu berarti musibahnya sudah mulai menimpa agama. La taj'al musibati fi dini Gusti. Wala taj'alid dunya akbar hammi, ampun dadekaken panjenengan ad-dunya ing donya, ampun dadekaken akbar hammi ing gede-gedene napa jenenge perhatian ingsun. Jangan jadikan perhatianku paling besar untuk urusan dunia. Jadikan perhatianku terbesar untuk urusan akhirat. Gitu ya. Wala mablagha ilmi, lan ampun dadekaken donya ing dadekaken katok-katoke pengetahuanku. Jangan jadikan dunia ini menjadi ujung ilmuku. Ilmuku kula kepengin sing paling manfaat tenggene kawula menika. Wala tusallit alayya bidzanbi man la yarhamuni, lan ampun memberi kekuasaan panjenengan alayya atas diriku bidzambi sebab dosa ingsun man ing wong la yarhamu ingkang ora melasi sapa mani ing ingsun. Jangan jadikan orang yang tidak welas kepada diriku punya kekuasaan atas diriku. Insyaallah ya. Bidzambi kelawan dosa ingsun. Tiba-tiba saja punya apa gitu ya, pimpinan sing ora welas tenggene kawula, gara-gara dosa kawula menika terus jenengan dadosaken pimpinan kawula wong sing ora welas marang kawula. Sumad'un lindunga sapa sira bima klan perkara bada ingkang pertela apa malaka kedue sira minad da'awati sangga pira-pira donga al-masyhurati ingkang masyhur. Donga apa wae sing mbok apalno dibaca. Imam Ghazali secara khusus tadi ya pesan terhadap doa-doa tadi itu. Wahfadha, lan ngapalno sapa sira ha ing ad-da'awat mimma sangka perkara auratnahu ingkang numekaaken sapa ingsun hu ing ma fi kitabid da'awat ing dalam kitab ad-da'awat. Ana jenenge kitab ad-da'awat di dalam kitab Ihya Ulumuddin min kitab Ihya'i Ulumuddin sangka kitab Ihya Ulumuddin. Imam Ghazali kitab niki ditulis kaya-kaya ringkesan sangka Ihya Ulumuddin. Jadi wong apik bidayah niki nek kepengin panjang-panjang kamu bisa membacanya di kitab Ihya Ulumuddin. Wal takunan becik ana apa auqatuka. Ya ini setelah menjalankan sholat subuh wis bar wiridan apa kira-kira sing dilakoni, ya kan? Wal takun ini ya pesannya Imam Ghazali. Wal takunan becik ana apa auqatuka pira-pira waktu sira. Ba'da sholati ing dalam sause salat ila tulu'is syamsi tumeka marang muncule srengenge. Iku muwazza'atan, iku dibagi ala arba'i wadhaifa ing atase papat pira-pira tugas. Ada 4 tugas usai menjalankan sholat apa? Subuh sampai matahari
terbit nggih cara wong kuno-kuno. Gak oleh turu sause napa salat subuh sebelum matahari apa terbit. Muwazza'atan ada arba'i wadhaifa. Siji papat itu apa? Wadhifatin, yaitu tugas fid da'awati ing dalam pira-pira donga. Wa wadhifatin lan siji tugas fil adhkari ing dalam pira-pira zikir. Wa tasbihati lan pira-pira tasbih. Wa takarruriha lan bola baline mengkono apa namanya at-tasbihat fi subhatin ing dalam satu subhah. Subhah itu lho apa? Tasbih niku. Jenenge cara mriko kita nyebutnya tasbih. Nek mriko jenenge napa? As-subhah. Duwe napa jenenge? Duwe tasbih. Berapa kali di bola bali sudah ada ininya, ada ukurannya ya. Biasanya kan ono sing tasbih kan ono sing taline beda-beda ya. Bisa kita ukur sendiri-sendiri. Ada yang ukurannya 33, ada yang ukurannya 25, ada yang ukurannya apa kan. Taline iso dirubah-rubah ya. Wa takarruriha fi subhatin ya. Kita punyanya yang 33 tok itu ya. 33. Ada yang tasbih itu orang sing spesial. Tali ini bisa dirubah-rubah ya. Bisa jadi 100, bisa jadi piro. Tergantung waktune. Subuh diganti piro, nek duhur diganti piro. Ada itunya mungkin gitu ya. Punya subhah yang istimewa. Berarti Imam Ghazali ya berarti doire duwe napa? Tasbih ya. Tasbih. Pesene kiai-kiai, pesene ulama-ulama ya itu ya. Agar kita punya apa? Tasbih. Mlaku-mlaku gawanane tasbih. Kanggo pengiling-pengiling wae jerene ngono jerene ya. Eling-eling tiga nggone sak ngono jerene pesan-pesene niku. Apa-apa rada sungkan. Ya kan? Apa-apa ndelok sak ono tasbih jah, masyaallah. Ngono ya kan? Maro warung ono tasbih. Gak pantes nang warung suwe-suwe ndelok tasbih ya kan? Masa ngopi 2 jam ya kan? Gara-gara gak duwe napa? Tasbih. Wa takarruriha fi subhatin. Wa wadhifatin lan satu tugas fi qiraatil Qur'ani ing dalam maos Al-Qur'anul Karim. Wa wadhifatin lan satu tugas mana fi tafakkuri ing dalam angen-angen introspeksi melakukan apa jenenge ininya di pikir-pikir ulang kemarin kita ngapain saja ya, apa yang bisa kita lakukan kita selesaikan di hari ini. Dikani Al-Imam Al-Ghazali ya. Kita sambil bayangkan Imam Ghazali ini ya. Imam Ghazali dilakoni soalnya. Wah yakin Imam Ghazali ini dilakoni. Imam Ghazali wongnya serius. Imam Ghazali itu orangnya luar biasa. Bersubuh sing dilakoni iki. Makanya produktif dan ini apa jenenge pengaruhnya terhadap dunia juga luar biasa. Wong ini sing diajarno ya kan. Kita ngajar wong ini gak kolu ya. Wabet ini. Ya sithik-sithik lah lumayan tahu maca kitab Hidayatul Hidayah ya, kira-kira berapa persen lah kita lakukan ya. 100% wajahnya kaya gak meyakinkan. Ya, ya terang. Ya lumayan lah berapa persen lah, 50% ya. 60%. Fatafakkar mongko mikir-mikir sapa sira fi dzunubika ing dalam pira-pira dosa panjenengan.
wa khotoyaka lan keluputan panjenengan, wa taqsirika lan sembrono sira fi ibadati maulaka ing dalem ngibadah bendoro panjenengan tuanmu Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala, wa ta'arrudika lan ngetok-ngetok sira liqabihi marang siksane Gusti Allah al-alimi ingkang pedih, wa sukhtihi lan bendune Gusti Allah al-azim ingkang agung, wa turattiba berarti fatufakkira gitu ya bacanya ya, berarti ya fatufakkira fa apa ini ya bidomita wa fathiha, fi dzunubika mongko angen-angen sapa sira, berarti ku fi'il mudhari ya bukan fatafakkar, wa turattiba berarti fatufakkira kemudian apa wa fatufakkiru fi dzunubika mongko mikir-mikir sira ing dalam dosa sira ila akhiri tadi, wa turattibu lan ngurutaken sapa sira bitadbirika kelawan ngatur sira, ngurutaken auradaka ing pira-pira wiridan sira, kamu atur wiridan kamu fi jami'i yaumika ing dalam sekabehane dina sira, li tatadaroka supaya nyusuli sapa sira bihi kelawan mengkono tadbir mau kelawan turat tiba bitadbirika tadi ma ing perkara nyusuli ma ing perkara farata ingkang ilang apa ma ingkang wis dhisik ngoten mawon nggih, farata ingkang wis dhisik apa ma min taqsirika sangka sembrono sira. Yang kemarin-kemarin tidak selesai, kita bisa menyelesaikannya pada hari ini. Wa tahtariza lan jaga sapa sira minat ta'arrudi sangka ngetok-ngetok lisa khotillahi marang bendune Gusti Allah Subhanahu wa taala alimi ingkang larakaken fi yaumika ing dalam dina iki, wa tanwi lan niat sapa sira al khaira ing kaapian li jami'il muslimina marang sekabehane pira-pira wong Islam, wa ta'zimu lan berkukuh hati sapa sira berniat kanthi tenanan alla tastaghila ing arepe ento ora sibuk sapa sira fi jami'i naharika ing dalam sekabehane rina sira illa bi taatillah kecuali kelawan taat marang Gusti Allah taala, wa taqsidu lan nyengaja sapa sira fi qalbika ing dalam ati sira at-taati ing pira-pira ketaatan alati kang takdiru ingkang kuwasa sapa sira ale ing atase taat, wa takhtaru lan milih sapa sira afdalah ing utama-utamane taat, wa tatamalu lan angen-angen sapa sira tahyiyata asbabia ing nyediaaken pira-pira sebab-sebabe taat, hal-hal yang bisa mencapai ketaatan itu apa saja diangen-angen, litastaghila supaya sibuk sapa sira biha kelawan asbab, wala tada dan ojo ninggal sapa sira angka sangka sira at-tafakkura ing angen-angen fi qurbil ajali ing dalam pareke ajal, wa hululil mauti lan tekane kematian al-qati'i ingkang bisa memutus lil amali marang angen-angen, wa khurujil amri lan keluarnya urusan anil ikhtiari sangka pilihan kita, wa husulil hasrati lan berpikir tentang hasil kerugian, mboten kerugian nggih, hasrah niku nelongso, wa nadamati lan nadamah, kalau rugi itu kha ya bukan hak, ini hak, ini nelongso, wa nadamati lan ketun bitulil ikhtirari kelawan suwene tertipu, wal yakun lan becik ono itu ya, wallahu a'lam bissawab ya. Bismillahirrahmanirrahim, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta